Selani. Oh, ngono diselani, heeh. Mergo bocah kuwi sing butuhne pirang-pirang. Oh, ngono sesuk Ce nang ngendi ning Solo apa ning esuk ning Solo, ning Solo. Mampir ngomahe Bapak. Ya, heeh. Heeh. Lagek sejarah lho nok kanggo aku. Ngopo? Aku ki ditanggap wong ning sing nanggap kuwi ora kenal karo aku sebabe liwate ya Niken Salindri saka manajemen Niken Salindri ya. Oh ngono ah. Jadi aku sing ngebel iki sing di omah sapa iki aku ora roh. Sok Juni ya heeh ning Padas Ngawi. Oh ngono ah. Aku mung di WA karo mbokne Niken kuwi Pak tanggal sementen longgar napa mboten? Longgar Mbak aku. Kowe kalih genduk teng Ngawi nggih nggih. Nah, dadi aku nggak ngerti sing nanggap kuwi sapa, alamate ngendi sayane ya ora ngeroh. Ya, ya. Saking powere gedene nduk Niken. Heeh. Dadi aku manut ora ngerti ditanggap sapa. Ya, mergo dayane kekuatane nduk Niken Salindri luar biasa. Heeh, ya. Iki ana titipan 500.000 butuhi kanggo anak wedok saka Bunda Santi. Ah, ngono diaturke kono nembang sambung wanci dalu. Oh, ngono ya. Ngono ya. Heeh, engko ge nembang karo Bu Dwi. Mergo favorite Mbak Santi sing ana Jakarta. Kuwi ya nduk Niken karo Bu Dwi Kurniawati. Oh, ngono. Ah, ya engko bar iki ge duet si Niken karo Ardi. Nah, ya coba. Ah, ya untuk menyingkat waktu tanpa bawa ya, Nok. Ah, ya. Ah. Sing pertama dilanggamke wae biasa, yang kedua digarap gamelan Bali. Oh, ngono. Ah, turup, turup. Ayo, ibu dan anak. Ya. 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 Jos. Sing gedhe
Nano. Mendah kaya Gamelan Bali ditabuh, Cok. Hendri Cahyono, terima kasih. Ari Butuh lenggah genduk Niken Salindi tetap jumeneng. Janduk tarinan menjane Pak Pardi saha Ibu Parmi nyumen lagon apa meneh. Mumpung sadurunge tak akhiri nggon limbukan. Oh.